Iki ngelanjutaken perkara sing batalke wudu. Iku ana papat, iki sing kaping 3. Ketemek kubule wong lanang karo wong wadon senajan ora jarak, nanging syarate yen padha getih karone. Lan wong liya ora sanake. Tegese ketemek karo wong kang halal dinikah tur ora kanggo aling-aling. Kaping 4, ketemek kubul utawa dubur an adam lanang utawa wadon. Olehe demek kanthi batine efek-efek utawa batine driji senajan kubul utawa dubure dhewe. Dene kang diarani batin efek-efek lan driji iku nalika tangan loro ditangkepake. Endi kang ora katon diarani batin, endi kang katon diarani zahir. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.